Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki kurang fasal suci fasal-fasal fi bayani qitati salafi kang tetep ing dalam mertelake kita ulama salaf sifat as-salaf as-shalih kang saleh sapa as-salaf wa bayani muradilan mertelake perkara kang den karepake oleh den karepake bisawadi kelawan golongan sifat as-sawad al-a'dhami kang agung apa as-sawad nanti biadar ini dalam ikilah mongso wa bayani ahamiyatul intimadi lan mertelake sifat pentingnya tetanggenan oleh tetanggenan bi ahadil madzhab bi kelawan salah siji jero-jero mazhab sifat al-madzhab al-arba'ati kang papat pokok al-madzhab. Idza fahimta indal nalikane paham sapa sira oleh paham ing barang sira madukiro kang wis den tutur apa jawab syarat idza alimta mongko ngerti sapa sira oleh ngerti anal haqqo ing satemene perkara kang bener iku mal salafiyina barang sartane ulama salafiyin. Rupane as-salafiyin alladzina yubung akeh sira alladzina kanu kang ono sapa as-salafiyin oniku ala khitati salafi kang tetep ing atase kitoe ulama salaf sifate as-salaf as-shalih kang saleh sapa as-salaf fa innahu mongko satemene as-salafiyin iku as-sawad golongan sifate as-sawad al-a'dhamu kang agung apa as-sawad wa hum mutawi salafiyin iku al-muwafiquna biro-biro ulama kang ngocoki oleh ngocoki ulama al-haramain ing ulama tanah haramain sifate al-haramain asy-syarifaini kang mulya karone apa al-haramain wa ulama al-asyari lan ngocoki ing ulamane tanah al-asyar sifate al-asyar asy-syarif kang mulya apa al-asyar rupane alladzina yawm akeh sira alladzina hum mutawi alladzina iku qudwatu rahdi ahli al-haqqi panutane golongane ahline kebenaran wa fihim lan iku tetep ing dalam as-salafiyin ulama utawi ulama sifate ulama la yumkin kang ora kongang apa istiqsa jami'ihim nitinis kabeh ulama alasane minit syarihim krono gumelar ulama nanjole gumelar fil aqbari ing dalam biro-biro daerah wal afaqilan biro-biro penjajahan kamala yumkin kaya oleh ora kongang apa insa'u nujumis samai itu biro-biro lintang langit waqad qala lan teman-teman ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rupane pengendikan innallaha la yajmu ummati ala dhalalatin ila akhirih innallaha satamani Gusti Allah iku la yajmu orang ngumpulake sapa Allah oleh orang ngumpulake umat ingsun ala dhalalatin atase kesasar wa yadullah iku tawi kekuasaan Allah iku alal jamaati tetep ing atase golongan man utawi sapane iku syaddan rencana sapa man jawabe man syaddan mongko rencana sapa man nang jare rencana dilal nari mongko maring neraka wa riwayatake hadis sapa at-Tirmidzi Imam Tirmidzi zada nambahi hadis sapa Ibnu Majah Imam Ibnu Majah rupane ziyadah fa idza waqonga mongko ing dalem nalikane tumiba apa alif tilaf persulayane ulama yen mengkono kebereja syarat ida fa alaika mengkono tepono sapa sira oleh netepi bisawadi kelawan golongan sifate as-sawad al-a'dhami kang agung apa as-sawad ma'al haqqi bangsatane perkara kang hak wa ahli lan ahlina al-haq wa fil jami' shahiran ikut disebut ing dalam kitab jami' shahir innallaha qad ajara ummati an tajtami' ala dhalalatin utawi dawan innallaha qad ajara ummati an tajtami' ala dhalalatin innallaha satamani Gusti Allah qad ajara teman-teman nyelametake sapa Allah umat ingsun wala nyelametake umat ingsun antajtaminga saking ento kumpul sapa umati oleh kumpul ala dolalatin ase kesasar wa aksaru mutawi lebih akeh ulama ahlul haq iku ahlul madhahibi ahline biro-biro madhab sifat al-madhahib al-arba'ati kang papat apa al-madhahib pakana maka ana sapa Imam Bukhari oniku Syafi'iyan bangsa Syafi'i Maliki bangsa Syafi'i madhabe akhadha ala sapa Imam Bukhari orang Arab anil Humaydi saking Imam Humaydi wa Za'farani lan ana sapa wa Za'farani lan Imam Za'farani wal Karobisi lan Imam Karobisi wa kadzalika lan koyo mengkono Imam Bukhari Ibnu Huzaimah utawi Imam Ibnu Huzaimah wa Nasa'i lan Imam Nasa'i wa kana lan ana sapa Imam Junaidi ana iku Tsauriyan bangsa Tsauri madhabe wa Shibli lan ana sapa Imam Shibli ana iku Malikiyan bangsa Maliki madhabe wal muhasibi lan ana sapa Imam Muhasibi ana iku Syafi'iyan bangsa Syafi'i madhabe wal Jariri lan ana sapa Imam Jariri ana iku Hanafiyan bangsa Hanafi madhabe wal Jilani lan ana sapa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ana iku Hambaliyan bangsa Hambali madhabe wa Syadili lan ana sapa Imam Syadili ana iku Malikiyan bangsa Maliki madhabe Fattaqayyudu monggo tawi cecekelan oleh cecekelan di madhabin kelawan madhab sebagai madhab muayyanin kang tertentu apa madhab iku ajma lebih nemu apa taqayyud oleh nemu lil haqiqati maring haqiqat wa aqrabu lan lebih parek apa taqayyud oleh parek tabassuri maring pengertian wa alan lebih narik apa taqayyud oleh
tahqiqi mari nyatakake wa asalulan lebih gampang apa taqayyud apane tanawulan perkoleh wa ala hadzal ni atase ikilah taqayyud di madhabil muayyan darraja nglakokake sapa al aslaf biro-biro ulama salaf sifate al aslaf as-shalihuna kang saleh sapa al aslaf wa syuyukhun nglakokake biro-biro guru sifate asyuyukh al maduna kang padha dingin kabeh sapa asyuyukh ridwanullahi utawi ridwana Allah taala halamu sapa Allah iku alaihi muqaddad bi atase al aslaf as-shalihun masyuyukhul madun ajma'ina ya sakabehane panahnu mongko utawi kita Syekh Hasyim Asy'ari iku nakudu ngegrai sapa kita oleh ngegrai ikhwanana ing pira-pira sedulur kita rupane ikhwanana awamal muslimina nyatane pira-pira wong Islam oleh ngegrai ayat taku ing nyento wedi sapa ikhwanana oleh wedi Allah Gusti Allah haqqat tuqatihi kelawan sak nyatane takwa maring Allah wa alla yang mundur nyento ora mati sapa ikhwanana wala ora mati illa wa hum angin halal utawi ikhwanana iku muslimuna kang para Islam kabeh wa ayusuluna nyento ngrukunake sapa ikhwanana oleh ngrukunake datal baini ing wong kang duweni persurayan bilkum saking ikhwanana wa ayasuluna nyento padha nebuk sapa ikhwanana oleh nebuk al arhama ing biro-biro sana wa ayusuluna nyento bagusi sapa ikhwanana oleh bagusi ilal jirani maring tangga wal aqari lan biro-biro kerabat wal ikhwani lan biro-biro kanca wa ayarifuna nyento weruh sapa ikhwanana oleh weruh haqqul akabiri ing hake biro-biro wong gedhe wa ayarhamuna nyento melasi sapa ikhwanana oleh melasi ad-du'afa ing biro-biro kang padha apes wal asghira lan biro-biro wong cilik wa nanahu lan nyegah sapa ingsun Hasyim Asy'ari ing ikhwanana oleh nyegah anit tadabburi saking ungkur-ungkuran wa tabaghudi lan bendu-benduan wa taqadumi lan pekot-pekotan wa tahasudi lan drengki-drengkian wal iftiraqi lan perpecahan wa talawuni lan gawe werna-werna nanti fidini ing dalam agama wa hisu lan grai sapa ingsun Hasyim Asy'ari ing ikhwanana oleh grai ayatku ing nyento ana sapa ikhwanana oleh iku ikhwanan biro-biro dulur wa alal khairi lan ana sapa ikhwanana ing atas kebagusan iku akwanan biro-biro kang nulungi wa ayat tasimulan nyento padha cecekelan sapa ikhwanana oleh cecekelan bihablillah kelawan agama Gusti Allah jamingan hale kabeh wa alla yatafarraqu lan nyento ora pecah belah sapa ikhwanana wa ayat tabimulan nyento padha anut sapa ikhwanana oleh anut alkitab ing Al-Qur'an was sunnah lan ing hadis wa malan anut ing barang silema kana kang ono iku alaihi tetep ing atas sema sapa ulama ul ummati ikilah umat ulamane ikilah umat kal Imam Abi Hanifah tawaidene Imam Abi Hanifah wa Malik bin Anas lan Imam Malik bin Anas wa Syafi'i lan Imam Syafi'i wa Ahmad bin Hanbal lan Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu muga-muga ridhone sapa Allah Gusti Allah taala halaman sapa Allah anhum saking Imam Abi Hanifah wa Malik bin Anas wa Syafi'i wa Ahmad bin Hanbal ajma'ina ya sekalian bahwa utawi ulama iku alladzina mu'akil silalladzina qodin akoda kang teman-teman sah apa al-ismamu netepake oleh netepake alam tinahil khuruji yang atase jadi kacegahe metu oleh metu an madzhabihim saking pira-pira madzhab ulama wa ayuridu lan ento padha mengo sapa ikhwanana oleh Muhammad saking barang sulema atas sakang dadi anyar apa mat bayane ma ahda samira jam'iyah nyatane saking golongan sifat jam'iyah al-mukhalifati kang nulayani apa jam'iyah oleh nulayani lima maring barang sulema alaihi kang iku tetep ing atas sema al-asraf utawi biro-biro ulama salaf sifat al-asraf as-salihun kang bersoleh sapa al-asraf. Jadi pasal ini menjelaskan fitohnya ulama salaf dan juga menjelaskan apa yang dikehendaki dengan golongan yang besar pada masa sekarang dan menjelaskan betapa pentingnya mengikuti salah satu 4 mazhab. Perlu diketahui bahwasanya kebenaran yang hakiki itu berpihak kepada as-salafin, di mana as-salafin tersebut mengikuti fitohnya ulama salaf dan juga merekalah yang dimaksud dengan sawadul a'dham, di mana mereka sesuai dengan konsep-konsep ulama Haramain dan juga ulama Al-Azhar. Di sana juga terdapat ulama yang tidak mungkin dihitung jumlahnya karena saking banyaknya ulama tersebut menyebar di beberapa daerah, seperti halnya tidak mungkin untuk menghitung bintang di langit. Rasulullah SAW bersabda bahwasanya Allah tidak akan mengumpulkan umatnya dalam kesesatan. Kekuasaan Allah atas jamaah. Dan barang siapa yang keluar dari jamaah tersebut, maka ia juga akan keluar di neraka.
Rawahu At-Tirmidzi. Imam Ibnu Majah juga menambahkan, ketika terjadi perselisihan ulama, maka ikutilah golongan yang terbesar. Dan dalam kitab Jami'us Shaghir juga disebutkan bahwasanya Allah akan menyelamatkan umatnya dalam bersepakat untuk melaksanakan kesesatan. Mayoritas dari mereka itu pengikut mazhabil arba'ah. Imam Bukhari mengikut mazhab Syafi'i, Imam Junaidi mazhab Tsauri, Imam Syibli mazhab Maliki, Imam Muhasibi mazhab Syafi'i, Imam Jariri mazhab Hanafi, dan Syekh Abdul Qadir Jalani mazhab Hambali, dan Imam Asy-Syadzili mazhab Maliki. Jadi mengikuti satu mazhab yang tertentu itu lebih terfokus pada nilai kebenaran yang hakiki dan juga lebih memahami pengertian secara mendalam dan juga lebih mempermudah untuk mengamalkannya. Dengan adanya takwil tersebut berarti ia juga telah melakukan jalan yang ditempuh oleh ulama salafus shalih. Di sini Syekh Hasyim Asy'ari menghimbau kepada kita, yang dimaksud di sini awam muslim ialah kita orang muslim, agar selalu bertakwa kepada Allah dan berharap agar mati tetap dalam kondisi Islam dan menyatukan orang yang berselisih dari kita, dan juga saling menyambung tali silaturahim, berbuat baik kepada tetangga, kerabat, dan juga teman, dan harus mengetahui hak-haknya pemimpin dan juga mengasihi kaum du'afa. Di sini juga Syekh Hasyim Asy'ari mencegah orang-orang Islam untuk bermusuh-musuhan, saling membenci, memutus hubungan, saling menghasut, dan juga perpecahan. Dan juga beliau menghimbau kepada kita agar selalu bersatu, bersahabat, tolong menolong dalam kebaikan, dan berpegang teguh pada agama Allah, dan juga menghindari perpecahan dan selalu berpedoman kepada Al-Quran, hadis, dan apa yang menjadi tuntunan ulama umat, seperti halnya Imam Abi Hanifah, Imam Malik bin Anas, Imam Syafi'i, dan Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhum ajma'in. Ijma' menetapkan keluar dari mazhab-mazhab mereka itu dilarang. Dan juga beliau menghimbau kepada kita untuk berpaling dari sesuatu organisasi yang baru, di mana organisasi tersebut tidak sesuai dengan konsep-konsep ulama salafus shalih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.